Jarang gue gimana?
kasih repot rasa Rasulullah ana kutha salatiku ada kang tadi kelawan setan ya iku banyu wongku wisihe lamun ya ayo cha la yo ayo yo la la
Yo, udah kayu. Iya, yo, yo, yo. Iya. Ayat sa. Iya toh? Oh iya. Ya dang. Ceritane wong seneng tunggal sabale wiwitane wong jajal sabatinane saya suka sabar jejernya kal tangane pancur ngomong mas aku tresno kowe ceritane wong seneng tunggal sabale tak tinggal wae ceritane wong seneng tunggal sabale wiwitane lagu jajal sabatinane saya suka sabar jejernya kal tangane
tresna kowe kembang kenanga atiku tikame lara kembang melati agame lerane ati kembang kecoba atiku tikame tikar kembang mawar tresnaku wis kadung buyar yo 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 ya ayo toh ada nih sholawat kayak gini baik ada berapa ada kok mana ada nggak kayak gini baik Garalan sih ada no. Karet kurang ngomong. Apa nih? Wes, rambang.